ana ndase kuwi ngono lak yo tekku dhewe iki gitar no iki lho gatel kukur-kukur gatel iki keyboard hey action ditembak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 Pak sing semangat Pak, mosok merdeka? Merdeka. Lah piye? Merdeka! Kok dibaleni nek merdeka. Merdeka sing semangat. Ayo sekali lagi. Merdeka! Oke. Ngono lho Pak. Urung mangan. Masalah Habis semangat piye to le segole kotak rong metu bel. masalah awakmu ora usah mikir ngono, sing penting untuk warga masyarakat, untuk dulur-dulur awak dhewe kabeh sing ana sing nggahan kene. Sing ning kene iki lho. Pak Mudiono ning ndi wonge? Nyapa kok goleki panitiane kuwi? Penting kuwi. Lho penting piye to maksudnya? Lah nek kuwi sing bayar sapa iki kok? Yo engko enek. Iya ya. Lah iya Pak Mudiono sing penting. Ora usah dipikir bayarane, sing penting awak dhewe ikhlas menghibur karo dulur-dulur. Ikhlas jeleput. Iki seduluran lho Pak awak. Lah kowe gelem nek kene ditanggap tuh akhirnya dicalami tok bongko. Tapi wis suwe awak dhewe ra rene. Suwi apa aku wis ning kene senek Ping pira? akeh pisan iki. Lah ngono drijimu nek mbok tekuki kuwi lho. Sementing nyanyi sih. Nyanyi sik. Oke? Apa? Nyanyi sih. Yuk, 3 2 1. Ayo. Yuk. Kita harus berkarya. Cirolu. Hey. Yo boleh teriak. Cirolu. Hey. Yo. Cirolu. Hey. Yo. Cirolu. Hey. Kompak gonku, Kompak grupku. lelo sing kono lho ora ngadeg tuweke wisan. Iki lho kompak kene lho. Kuwatir rasa murat wong gonamu tuwek-tuwek yo akeh ngono lho. Iki lho blotok. Oke, Sebelah kanan panggung mana suaranya? lah ngono mbok pamerno. Mung ngarep to sing bengok. Nak grupku kan ora. Dari depan, samping sampai belakang sampai bakul-bakul rumah balon kae. Kuwi melu bengok kabeh. Ora percaya? Delengen iki lho. Yang sebelah sini mana suaranya? Delengen ngati pojok sing peteng-petengan pagah bengok kabeh. Ngejak piye? Ayo. Gede, aja ngesini-sini grupku gede. Aku kalah sampai kalah malu pada malam hari ini aku. Paham ora? Tapi lah grupku istimewa le. Istimewa piye? Kon nyanyi apa-apa. Iki nyanyi sembarang iso. Tapi nek grupku manut komandoku. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tangannya di atas hore. Hore hore hore. Hore hore. Hore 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 hore. Hore hore. Tepuk tangannya mana kanan bagus. Ono mbok pamer. Gonmu asam urat apa iso iki? Iso delengen ketoke peteng-peteng tanpa ada sinyal tapi mereka tetap semangat. Ayo sawangan. Mana suaranya? Kono tangane diangkat. Ayo sing kene sikilem angkat kabeh. Sikilem piye kok ora? Kok. Ayo sing duwe HP 6 takno. Oh, kaya kae lho. Kayak ben kaya bintang lho. Oke. HP-nya taruh di atas. Oke. Sawangan ketoke peteng tapi bakale padang delengi. Aku mau nyapa ora HP mau kelar. Oke, sambil gerak. Kanan, kiri. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo.
Kalau kau suka hati, mari kita lakukan. Kalau kau suka hati, bilang ayo. Ayo. Apate, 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 apate. Apate, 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 apate. Grupmu kok iso iki grupku kabeh. Ya ben. Mulane bahasane padha, Lagune beda, nggonku beda. Nggonku beda. beda piye? Minor. Minor, minor. Santai sih. Pendinginan. Santai sih. Iya no, iki tapi ora mungkin kalah kanan panggung karena semangatnya sangat luar biasa pada malam hari ini le. Ngomong jaluk sing penting bahagia. Wong kok ngene kok dibanding Siapa sae yo mesti waduh becas ngiler aku berharap engkau di hati ini hanya ada wis kamu. iki lah sampai kalah iki aku menang. Saking semangatmu nanti ngiler aku. Minor. Iki lah sampai Ora masalah. Aku lah sampai kalah iki isin tenan iki. Masalah itu Tuban iki nggon Tuban. Iya, iya. Yo gile mesti apal. Kaping 3 Apal? ing bocah Oke. uga marang Delok sih. uga gawe Iya. kaping 4 Duar. wong edan Karepmu mbok mau lungguh ngarep barang nyapo. Kene iki cedhak Pondok Wali Songo. Awakmu kok sini-sini. Pikirku ya iso lah kok kaping 4 ngelungu. Karepmu bocah selawatan. Buat ibu-ibu lho. Bocah selawatan. Caramu kuwi kurang pas. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku kita keliru memilih kamu keliru aku pada malam hari ini. Terjerumus aku terjerumus dengan kudungmu aku. Delengan grupku. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe delengan iki lho. Kaping 4 Iya. Gudung coklat itu lho. Basan kaping 4 iki karo anake. Apa lho? Apa? Sing yo sapa? Alah bu, Ngono kok. aku malah krungu bapak-bapak karepe ngetutno cah nom-nom. Kaping 4 ketoke ngewasno lambene cah nom-nom. Kaping 4 ngamar. Mbok kira lara apa piye? Kaping 4 ngamal. Ngamal. Nih yo ora apa-apa lah. Wis penting selawatan. Selawatan ya? Bareng-bareng semuanya aja. Oke. Yuk. Ya Rasulullah. Yo salamun. Uhailaju iwarawi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Wes. Mandek. Dang. Wes. Dang. Jangkrik. Pak, sone patenono. Kok malah Dia mencampur sane rasa mandek campur. lah awakmu iso apa ora? Gak iso. Ora iso nek awakmu ngono kuwi. Iya. Pemimpine guyon maton sapa Cak Slenteng. Nggih, tak selengkap. Wis ngerti apa ora ketuane guyon maton dari Blitar Cak Slenteng. Nggih. Awakmu kudune manut karo aku. Nggih, Bapak. Sapa? Cak sapa? Selentem. Nah, Nggih. teluan Bapak Slendem. Bapak selentem koyo. Iya to le. Nggih. Bapak selentem koyo telek. Lho. Mangsa kuwi cacah njak guyon kok ora ngerti bengi iki wilayah endi. Lah iki wilayah ndi? Ini Desa Mulya Agung.
Mulya iku sudah mulia, agung, besar sekali kemuliaan. Wong kene iki wong wedok-wedok kuwi gedhi-gedhi. Makmu kok iso ngarani wong wedok. Lah masa ning mburi foto karo aku mlakune kok sampe gedine. Dadi mulya agung. Tapi kan cantik-cantik. Cantik-cantik itu artinya gede-gede itu seger. Iya. Ini karo wong lanang. Pada malam hari ini yang nonton kebanyakan sing delok kuwi wong wedok-wedok deloken to. Oh iya, putih-putih resik-resik ayu nih kaya ngene iki mesti wilayah kene iki skincare larang-larang. Skincare opo kuwi nak bojomu ayune nganggo skincare. Nak masyarakat kene ibu-ibu, cewek-cewek kene, mbak-mbak kene, kuwi kaya bojoku, tidak usah pakai skincare, mereka sudah cantik karena setiap harinya terkena air wudhu, oke? Wong wedok iku ngono kuwi lak dilem ngeses ae. Ayo sawangan bojoku to. Bojomu apa bojomu wireng. Ya beda lele. Wong lanang karo wong wedok iki diapa-apani tetep apik, enak dilihat. Golek wong wedok sing ngono kuwi ora. Wong kowe golek bojo pekok ya kowe kuwi. Omong ayu. Ayu apa delok kulite kaya badak. Tapi nek turu ayu lho, Pak. Turu ayu apa? Bojomu lho ngorok lho ngalang-alang iso ndorek. Nek pas turu peteng-peteng terus lambune tak cekekno ceklek padang. Ayu lho, Pak. Wajahe tak tutupi nganu masker. Lho, ora ning ngono kuwi beda masalahe. Lah piye? Wong nuwun sewu kaya masyarakat mulya agung. Contone iki ning rene iki kebetake apa? Aku ditelepon Bapak Kepala Desa. Ditelepon aku, ditelepon Bapak Kepala Desa. Lho, tapi duwe desel e, wong e. Duwe desel biyen. Bapak Kepala Desa menika Bapak sapa? Muhali. Pak Rosid. Nah, Pak Rosid. Nah, Pak Rosid kenal plek karo aku. Berarti kenal. Lah Pak Rosid pemimpin kene iki sing nggih batik mo to, sing agek pidato mercone donekne. Sore mau. Lho, Pak Rosid kanca plek kuwi. Pak Rosid wis ngendikan, Mas Percil, lek emang masyarakatku seneng acara kaya ngene iki, digawe acara kaya ngene iki seminggu ping 4. Alhamdulillah. Niki masyarakat seneng. Lah kale ditanggapno seminggu ping 4 awakmu, ya ta? Tanggapno iki to guyon maton sak panggunge sak disele. Sing ngomong sapa? Lah piye? Delok YouTube. Ora nanggap delok YouTube. Sing penting kebersamaan. Pada malam hari ini adalah kegiatan HUT RI yang ke-80. Ngerti apa ora? HUT kuwi apa? HUT kuwi kepanjangannya apa? Ya bener. Hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80. 80 itu angka yang sangat luar biasa. 8 sama 0 8 karo 0 kuwi angkane piye Pak? Angka sing ora enek pedote. Insyaallah bengi iki sing hadir pada malam hari ini rezekine ora ana pedote. Amin. Didongane kabeh sing teko bengi iki le. Iya. Rezekine barokah. Amin. Sehat. Amin. Paham ora? Sing diarani barokah itu semakin hari semakin tahun itu semakin berkembang dan bertambah. Bener. Tambah barokah. Barokah sembarangane. Nuwun sewu sing ibu-ibu yang di depan. Iya. Weruh ora kowe mau wis maem urung? Aku wis iku yo mampir ning kene iki. Ning ndi? Lho, kowe ning taun Tuban panganane apa weruh kowe? Lho, Tuban ora ngerti lho. Apa? Tuban iki pakanane yo jelas lho, Pak. Apa? Aku sing paling tak senengi kuliner Tuban. Apa? Tuak, Pak. Ya, krek kok masaku. Ya kuwi, ya kuliner panganan nyuk-munyuk. Lho, enek kene buah panganan to? Buah sing paling sopan. Apa? Suwalan. Siwalan iso suwalan. Berarti lah nek buah suwalan berarti nek buah katokan barang. Kok rumangsaku kita hibur pada malam hari ini. Aku mau yo dikandani karo Pak Lurah. Pak Rosid. Diomongi, "Mas, awakmu umpama durung rabi yo cewek kene." Lah alah, kene iki masyarakate sawahe ombo-ombo. Mas yo sawahe ombo. Awakmu gak mungkin kon macul marang tuamu. Mosok omong. Jajal balen ngomong alon-alon. Mas, awakmu nak pengin dipek mantu wong kene gelem. Heeh. Apa meneh sing sawahe ombo-ombo. Awakmu nek rabi oleh kene, marang tuamu sawahe ombo. Awakmu mesti ora mungkin dikon macul marang tuamu. Heeh. Kuwi lek sampe kowe macul, apene macul paling wis didoni raimu le lek.
wong syukur jeplake lambemu. Wong ki mbok ngomongi sing biologi, ngomongi sing genahe lho. Kesestandarte iki apa? Karena pada malam hari ini kan acarane seneng-seneng. Iki ibu-ibu piye carane mulih seneng, mulih atine gembira, ora mikirne utang. Lho iya lho Pak. Oh ngono ya. Wong lek mikir nek seneng nek seneng ora mikir utang. Utang piye carane utang lunas sing utangi lali? Tidak mungkin Mbak. Ya ora apa-apa, donga kok. Oh iya amin amin amin. Soale aku bareng yo nganu isih duwe utang akeh. Muga-muga sing ngutangi aku lali. Lho ya ora mungkin. Kowe utang ning aku kok. Pak 75 lumayan. 75 diengkolmu kuwi. Iki sing penting dongakne iki mau le. Iki sing hadirkan ibu-ibu khususnya. Kamu hibur ibu-ibu khususnya ben seneng atine. Iya. Paham ora? Wong wedok iki abot sanggane mangsamu. Abot apa? Abot wong lanang. Wong lanang kuwi mergawe rino wengi sing nampani wong wedok tok. Wong wedok ki abot. Abot apa? Isu isa-isa nampani tok. Isu isa-isa. Ngomong bocah. Ngomong bocah. Ngeterne anak sekolah. Bengi kon uah-uah. Buat uah masuk. Lah, buat wong wedok wong lanang iki apa isone moncang-mancing tok. Moncang-mancing piye? Wong lanang sing kadung mergawe iki ya. HUT RI ke-80. Ya aku nyapo iki. Ya apa nyapo nang kono gulung apa nyetrum ndasmu piye? Hibur nyok-munyok. Maksudnya saya akan menyanyi apa ngapain? Manut nyanyi karepmu, puisi karepmu sembarang sing penting enek iki lho, karo kegiatane bengi iki lho. Paham ora? Sesuk acara ning kene neh, sesuk sekan. Oh iya. Sesuk aja ngalih iki kan hadiah. Hadiah apa? Donga. Ya ora awakmu kok iso ngawur. Berarti awakmu gak ngrungokke dawuhe Mbah Lurah. Apa Mbah Lurah? Iki Mbah Camat bareng mau yo bisiki aku. Pak Bowo. Heeh, aku umumno Mas, tulung umumno di akhir acara guyon maton. Iki engko nek sapa wae sing nonton nganti rampung guyon maton, syukur-syukur nganti sak bongkaran panggung, sesuk mesti entuk hadiah. Hadiah apa le? Ngantuk. Ya yo men genah kono. Kalau gitu kasih ilustrasi. Iya. Saya akan deklamasi atau puisi. Pahlawan ya, Le. Judulnya pahlawan, Le. Siap. Pahlawan. Iya, pahlawan. Pahlawanku. Iya, iya. Oh, keliru ngenane ngomong pahlawanku, keliru. Pahlawanku. Pahlawan. Indonesia. Saya akan membawakan sebuah puisi atau deklamasi yang berjudul Pahlawanku dari Cak Slendem. Halo, itu kaget kan cari goblok. Semangat loh Pak. Hari kemerdekaan. Iya, iya. Dibaleni Jim. Jim. Aneh puisi Jim. Nas. Pahlawanku, terima kasihku kepadamu. NKRI harga mati. Matur Istimewa lambemu. Awakmu ngongkon tok. Gentena. Oke. Najane ya oke. Apa? Ya iki lapene mulai sik to. Pahlawanmu sapa? Bapak. Oh iya. Ayo. Bapakku dhewe. Ngomong sih, saya akan membawakan. Saya Percil membawakan puisi. Ayo apa? Ayo. Percil membawakan puisi khusus bapakku sendiri. Pahlawanmu? Pahlawanku adalah bapakku sendiri. Oh iya. Bapak. Kodok ngorek. Oh. Bapak ngorek di pinggir kali. Emang aku Percil Bapak. Bapak pasti kata yang sangat besar. Bapak. Oh bapakku. Tolong kesini Bapak. Bersama teman-temanmu. Aku njaluk sito Bapak. Uyu ana bocah iki jati. Lha kok sing nyaku sok kodok ngorek kacake ora pahlawan kok. Oh, jadi kakak musik kakak nyanyi. Lah kamu mbok menawa kanggo ibu-ibu kene lho. Ben aja serik atine, ben aja nganu ben atine resik dalam menjalani kehidupan berumah tangga lho. Kowe sing lah ngene. Lah nganggo apa to? Kowe ngene. Roh ora to? Ngene iki roh ora? Ngene iki lho roh ora? Semangat diengkulmu. Nonyo bojomu. Lho coba, musik. Iya musik biola. Ya, nadanya Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Khusus ibu-ibu ini tolong dicamkan kata-kata Percil pada malam hari ini. Iki tenanan lo ya. Iya, tenanan nek iki gak guyonan.
Uga gelange gedhi lara ati wi kaping loro kok selingkuhi bojo lara diselingkuhi kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu ngerti mentolo tak konyo kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggat tak nom-nom kaping 5 duwe entek dientekne rondo astagfirullah salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Ibu-ibuku tolong dengarkan lambene percel ibu-ibu lampokane bojomu ora iso lukane gelang aja ngeyel bapak-bapak lah sing duwe sithik tulung bojomu tukono gelang karet ora apa-apa sementing atine ayem timbangane ngongso-ngongso golek emas ning golek utangan ora sampai bendina diparingi bang mekar bosok wengko tolong bapak-bapak juga gitu kamu harus memberi apa yang kamu lakukan pada suatu saat kalau ketemu istrimu harus dipegang teguh istri adalah yang luar biasa bapak-bapak larang duwe yo nyambut gawe sing tenanan ibu-ibu yo ngono lah bapak era kira duwe yo meneng aja nyecret lambemu mesane wong lanang nyambut gawe rino wengi duwe digawe sapa yo digawe awak-awakmu rada alo ora mungkin meneng lambemu ora mungkin wong lanang kaya ngene iki nyambut gawe contoh aku bengi iki ndagel yo penak ning dhuwur bangkong mulai bojoku dijaluk ngerti yo kowe ngono kuwi rungokno kuwi kok wedok-wedok berarti duitmu wong lak meneng lambemu aku tenan kaya ngene iki dhuwitku lontar ricik sampe tuku rokok lho utilan lho kuwi iki matur tugale oke aja nang aku lurah bareng yo padha ae Bapak Camat to Kapolsek kabeh lho disentak sing wedok melungker malah curhat meneng lambemu sabar iki aku dhewe nglakoni jangkreng iki wong lanang yo ngene iku meneng aku dhewe iki ora masalah aku ngomongi awakmu aku curhat awakku dhewe asline ngene wong sing sabar Kang aku wong wedok yo ngono kuwi menangan karo wong lanang padahal wong lanang ku sing golek duwe wong wedok kare nampani awak dhewe arep metu lho gak entuk arep mancing arep ngopi diganduli karepe ngene kok malah wong wedok iku nek bojoku bareng muga-muga krungu ngene iki lha live streaming ora awakmu wong lanang iku kena iki lho nyapo kowe iki lho nyapo aku ngewangi awakmu nangis nyapo kok kewangi aku nangis aku dhewe yo nglakoni kok ya padha ya ya ampun le kita adalah laki-laki yang tertindas tapi tidak biasa begitu tidak apa karena ini pada malam hari ini Republik Indonesia yang ke-80 kita sudah bebas dari kita harus merdeka bebas dari penjajah karena kalau kita hidup di zaman dulu pasti kita juga ikut berjuang melawan penjajah sekarang sudah tidak ada Pak tidak ada nyanyi le gue dijajah bojomu ya hah? iya kari bojoku tok penjajah ya nyanyi le sing enak le aja nganti sini aku niki mangke dibuyare jam pinten kula manut jenengan niki mangke dibuyare jam pinten jam 12 nggih jam pinten subuh masalah sampean kuat ning ngono jam 1 sampean kuat jam 2 jam 3 ibu-ibu iki lho kuat iya wah kaya ngono lho wong wedok kuat ora mikir sing lanang pertendangane wong lanang ning dhuwur lah wong wedok garek tadah kuat lah sing lanang maksudnya lanang iki lha kok kene nyambut gawe kaya ngene lah kowe cangkemmu nek sampe jam 4 ora merotol ya cangkemmu kok Mas aku bosok ya nyanyi lagune sapa lembaran aku di lagu dhewe
Apa? Kayaknya pencipta lagu dewe apa? Masa? Lagu yang sangat mengerikan. Iya dong. Lagu ki yang menyedihkan. Ngapa menyedihkan ku marai do nangis. Noto ati lagu mengerikan nih. Yang menyeramkan loh, Pak. Enak ya? Karena kita butuh adrenalin yang kuat untuk memacu diri kita. Pabrik gula judulnya itu. Lah kuwi film. Ya, ya. Anu, Pak, bas. Basi piye? Tak wari siji-siji wae. Ya. Dem. Kok malah dangdut ta jatine? Lah, kaya London mau lho, kaya London mau piye kaya ngono. Kaya London metu. Wah, maca. Ora apa-apa kuwi lah. Iya. Ya kuwi gak apa-apa. Iya. Judulnya apa tadi? Judulnya apa kok mengerikan? Crossing is terrifying. Wah, Bahasa Inggris lho. Terrifying. Oh, alah bathok kamu tiwol crossing. Crossing is terrifying. Terrifying kuwi artinya mengerikan atau menyeramkan. Deng. Aku kenange. Klik tung. Iki lagu apa to serem iki? Tung. Lah iki lho kenange. Iki. Crossing is terrifying. Ora penak bener. Crossing is terrifying. Crossing is terrifying. Saya tambah. Crossing is terrifying. Lagune iki lho. Crossing is terrifying. Lagune iki lho. Crossing kroso pusing diuber mendring. Crossing kroso pusing diuber mendring. Kowe iki lagumu ki lho. Diuber mendring kuwi. Ya mana kok crossing. Crossing kuwi kroso pusing diuber mendring. Diuber mendring kuwi mengerikan lho, Pak. Karo mak takon. Ya tapi ya ora ngono kuwi lagune iki lagu karo kuwi sing apik lho lho, Pak. Iki apik iki ceritane mak mesti nak diuber mendring terus delik ning jeding. Nganti wetenge mules terus anu nggih ngisi jeding nggih. Oh, ngisi jeding. Lagu ki ora kuwi. Lah apa awakmu kok iso nyiptakno lagu? G. Judulnya Moto Beling. Moto beling. Ngawur. Mbok sing rada serem sithik lho. Moto Beling. Moto beling. Ayo. Satu lagunya ada apa beling? Dari tak baca. Usah. Sedur. Barongan moto beling rene otak tembiling. Usah. Barongan moto beling rene otak tembiling. Kuwi lho lagune. Setul. Kuwi barongan kulonan yo, Pak. Lah aku ora ro kuwi ning TikTok ya ngono kuwi. Nadane coba. Statue selang cuek baru adik-adik ini mau juga abang yang rayu. Statue selang cuek baru adik-adik ini juga abang yang rayu. Ngapunten Bapak-bapak Ibu sedaya, kakang kula setepe nembe umat.
Umat diengkulmu ki rok. Mosok rok. Berarti piye? Ora usah setul-setul. Barongan moto. Berarti kono kuwi mau rok. Nek aku ya iso no, gayamu rok, aku gayaku Arabian no, Pak, alusan, Pak. Iya, Pak. Barangan moto beling gak kena di kowe ngono. Gak iso, Pak. Masa yo? Tul barongan moto beling. Gak mau enak. Aku njaluk tulung sesulane Rembang, aku njaluk tulung sing nyanyi sapa fotokno kirimno nggonku. Ya. Kok budaya banget. Kuwi barongan kulonan. Oh ngono ya. Tapi kita tampilkan artis pada malam hari ini, kowe ku duet karo iki. Oke. Artis itu. Yuk, siapa, Pak? Spot isa. 3 2 1. Kowe duet ya. Oke. Yuk, ayo sayang. Bareng-bareng kita kasih tepuk tangan. Aplaus lur. Wis pantes ngomong kaya ngono kuwi. Iya, Bab. Ibu seneng. Kowe ra ngerti ki maning daerah sapa? Nggih, daerah jenengan. Putra Tuban, Putra Ronggolawe. Nggih, nggih. Aja sembrono kaya ngono kuwi. Mboten. Ngene-ngene iki sik trah keturunan darah biru. Oh, kewenter. Kuenter matamu. Darah biru. Darah biru. Maksudnya darah biru piye to? Piye to, Pak? Zaman kerajaan Majapahit, lengsere Raden Wijaya nganti Gajah Mada. Sumpah palapa. Para londo-londo. Lho, itu kok ndi to kowe iki? Lho, ceritamu sama Majapahit kok kan londo. Apa enek Majapahit urusane karo londo? Iki kita dulure setul kita. Lho, awakmu dulure setul. Dulure setul. Barongan moto beling, rene tak tempiling yo kowe. Usah. Kowe kita iki gitu. Yo. Barongan moto beling, aku kebelet bisa dijedeng. Paling maju. Roh wilayah ndi iki? Lah kowe kok takon ke iki yo wilayah Kecamatan Singgahan. Ya ampun kok ya hafal. Desane Mulyana. Tamu Mulya Hadi. Mulya Agung. Ngerti apa ora Mulya Agung ki terdiri dari 4 dusun. Dusun diae, dusun kerajaan, dusun dine. Jarene wong kene kok ya ora. Kerajaan terus cedake kerajaan ya terus lori kerajaan etane kerajaan kulone kerajaan. Lah aku sing tak apali kerajaan kok aku ya ora apal kowe jarene wong kene jarene isih dulure aslimu ndi lho asliku ki Tubanmu endi bom sisih lor kowe ngerti segara lor kuwi sing ngalor neh aku Mas. Wow anak hiu kowe ya kok iso lore segara iki lho. Biasa kidul, kok iso ngalor. Lah iki ning lor lho, Mas. Iya, Mas. Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Mulya Agung. Eneng jagung ditandur ning pinggir sumur. Warga masyarakat Mulya Agung muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Ana jagung akeh siji warga masyarakat Mulya Agung muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Ana jagung diadahi tampah warga masyarakat Mulya Agung muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin.
ana jagung warnane ireng wong wedok sak mulya agung ayo meteng bareng Allah enggak oleh sik tak awakmu ora iso mbayangne umpama wong wedok sakmene iki meteng bareng mulih-mulih kaya grup drum band lah kowe ora ngerti carane lah carane piye lho aku masih ngene iki dadi pesindene mbok dekku dukun beranak mas masa? dukun bayi berarti dukun bayi tata carane wong bayi iki aku wis pengalaman carane gimana? dari mbahku wis pokoke le ku nek wis pokoke anu ngandani adikku Oh, adikmu lanang. oh iya iki wedok celole Lah mbahmu dukun apa? dukun bayi Berarti mbahmu sakmene. lho masih dukune lho piye to kuwi mbahku ki dukun bayi lah dukun bayi berarti sakmene Mbahmu kan bayi to? rada dhuwur sithik mas jenenge iki dukun bayi ora kok bayi sakmene iki Carane ngatasi wong carane gampang wong meteng mas nek arep wayahe babaran ngono ki pokoke angger tengerane wis metu rambute pindang ditarik kuwi mesti lahir akhirnya tak praktekne to mas mergo mbahku wis keselen akeh pasien langsung enek wong 10 5 tak glithano glodak langsung tak buka set langsung heeh ketok rambutnya tak tarik seret lahir jabang bayi mboke semaput lah nyapa lah keliru rambutnya dhewe lho oh yo kleru mah lho belak lati rumah aku rambut bayi lho tenanan bae anu rambutku dhewe ora usah bengi rambut iki lho bengi acarane ro ora acarane iki Mbah Lurah peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Ingat kata-kata Bung Karno. Gimana? Beri aku 1000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya. Bener. Beri aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncangkan dunia. Jasuke. Jasmira, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Lah aku mau tuku jasuke ning kono lho Mas. Jasmira maju. Iya Mas. Paham ora? Paham. Acarane ulang tahun Mas. Nembang apa ngaturne apa? Iya ta Mas. Aku manut awak. Oke siap. Nadane apa lan? Nadane kene iki sok-sok iki jenengane kene iki slendro. Iya. Iki soalnya nganggo gamelan yo nganggo musik elektrik. Oke. Awakmu milih sing ndi? Gamelan apa? Yo gamelan kena, musik yo kena. Karo son ora engko? Yo nganggo son to Mas. Nek nek son yo apa yo krungu to. Lah iya. Lah pelok apa slendro larase? Sing penak kuwi pelok apa slendro dadi dipilih sik. Oh ngono ya Mas. Wis manut aku pelok kena slendro yo kena. Umpamane kowe manut kan penak to bengok ibarat kan penak to enggak? Yo iya to Mas. Swara iki ditentukan banter orane. Lah yo ngono to Mas. Nggih. Sing apik iki masyarakat wis do ngenteni awakmu. Iya to. Lah kene iki lho wis kangen karo awake dhewe dinteni ket mau isu kok. Jebul kae kuwi lembang apian kuwi. Kuwi Jawa. Kene iki yo kondange Wantika. Ayo. Nyapok geti aku. Nembang kuwi lho kapan? Malah kaget. Maju. Sapa ngomong? Bapak ngarep. Panitiane lho sampe amit-amit jabang bayi. Arep mbok wetenge. Ngenyek iki. Mbak Lurah. Iki warga ndi iki? Yo Warga Mulyagung. Nek sesuk pindah. Lho nyapa kok iso pindah lho? Pindah cedak-cedak kene iki lho Mas. Lah, kok rumah maju. Nembang koso dikene. Lah masalah kowe nembang ra kesuwen kaya aku seneng nadane apa tek langsung ngangkat. Lah kono ngomong amit-amit jabang bayi iki lho. Lah petuk demit apa piye? Lho, kowe iki kudu demit lho. Lah apa? Iblis. Ting-tingane Mas. Oh alah. Sinden iki susi. Crossing is a terrifying. Apa iki lagu iki? Sek tur. Usah. Kowe iki kendang urung iso ngene terus lho. Ya pemanasan to. Ya ora iso ya kendange sik. Oh iya kuwi. Penak kuwi. Yanto dewe yanto ganteng tenan yanto kowe lagumu yanto apa lagu liyane kok iso yonta yanto Lha iki kan anu apa iki iringan. oh ngarepe intermezzo Pae Dene
demi om sawahe ditolak gak kowe apa ngejak nyanyi apa ngejak kere lho kok iso sawah kon ngedol intermezzo dang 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 demi ongker ongker ongke blungker ongke blungker bardi ongke diungker intermezzo yo kakek intermezzo yes ben bisa lain sapa per patapim per patapim tralalelo tralalala tung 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 sahur per patapim per patapim tralalelo tralalelo tung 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 sahur hari yang mantap Aduh sedap ya jadi kayak setan setan liti kaya setan intermezzo ini aja dawa-dawa liti kaya anggun ngar ana rondo manggon kowe apa nyanyi apa dari arep nyanyi mau nyanyi apa lah iringane rono lho Mas lah kowe gak katut ae ne aku ngono aku gamelane aku wis aku ne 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 na ne ne na kowe ke melodi wis ora rasa kowe tok dulu tong tang dong dili tok tang ton dedet dedet tok tak tong dulu tok tak tok dong tak dedet tok tang tu tak dulu tong tang ton dulu tok tang ton dedet dedet tok tang ting dulu tok tak tok deng tak deng dulu tok tak tok deng tak deng dulu tok tak ding tok dang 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 tererere ding ding plak plak tok dulu tong tang dong dulu tok tang ton dedet tak dedet tok tang mari ini nyanyi yo deng tok tak dong dulu tok tak tok deng tak deng dulu tok tak tok dung tak deng dulu tok tak tung tok tele tok tak tok tele tok ding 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 des tok tak deng dulu tok tak tok deng tak deng dulu tak deng tok tak deng dulu tak tung deng tok tak deng dulu tak deng tok tak deng dulu tak deng tak deng tak tererere ding ding plak plak tok tak tok nyanyi salah krek ngono kancane abah pe kancane entek lah rambok kode telelelelet ding ding tak tak langsung bengok ding ding tok tak deng telung tok tak tok ding tok tak deng telung tok tang tok der tak ding telung tak tak deng telung tok tak ding telung tak ding tak ding telung tak ding tok tak mari ngene tak ding telung tok tak tok ding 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 tak dong tak mari ngene ya ding dong tak dong telung tok tang tok dedet tang dedet tang tok ding dong tang tok ding tok tang tok dedet tang ding tok tang mari ngene bengok lelelele ding ding tak tak woi itu jangkrik jare kon bengok maksudnya dudu bengok ngono ya nyuk ngene lho aku po salah gak salah kamu gak pernah salah nyanyi mas mas Mas. mas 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 aja diplay apor nesu aku suwi-suwi kokor mana nesu lagi nyampe kok kowe mas maksudnya mas awakmu biasanya nak sepisan kan ora langsung lho Iya, jadi iya. ndak dibaleni mas apa wis lali rasane apa iki dek semono wis tau ngerasane apa tak gitu bentuke ireng ora ono ndase kuwi ngono lah yo teku
masaku. Mau Maksude mik iki lho. Kok masak ya. Masalah kuwi ku ra genah lho. Ra genah piye? Lah nyajane ngono kok mbok atur dhewe kok lagune sing bener mbok ulat-arit kok. Lagu liyane. Liyane Oke. sing penak ngono lho kirane dirungokno. Ja. Ayo. Apa? Karo Kok ja. Ku lagu apa? ayo to. Kowe iki ndak nyanyi. Nyanyi iki tanggamu dhewe. Tanggamu dhewe lho. Kowe lho didelok tanggane ora isin. Yo, ngerti aku isin le. Sapa sing isin? Kok kowe didelok tangga-tanggane dolan macak wedok delok tanggane. Macak wedok cek gundul. Lah aku ngerti yo isin. Bareng dilu ngene. Lan. Alah. Ayo Bapak. Ketek. Seneng. Iya. Didelok tanggane Mansamu kelokno lho. Lah nek isin sing dipangan apa? Oh iya. Sing dijagano iki arang-arang kok iso. Iya. Nyanyi deh. Majentit. Urung apa-apa iso ngene. Lah nyere kleru lagu mosok lagu sing viral kuwi mak jedor. Lah iya kuwi mau. Lah aku mak jendit lolo bang. Majentit. Oh ya kleru aku ya. Pokoke nek kene iki kleru saiki tok. Mosok anu peraturane ngono to, Mas? Ya khusus wilayah. Kowe ndengenane ning Malang 1000 kutho kok dengaran iso ning hotel. Wis hafal nek aku. Hafal. Iso lho nek gumun aku. Lah ning hotel iso, lah ning ora iso. F. Apa-apa? Apa iso we? Kaya mudeng nada sing mbok kongkon tukang apa kuwi? Apa? Tukang apa sing mbok kongkon? Ya tukang nambal ban to. Tambal bandeng. Sing musik kuwi lho. Tukang keyboard. Keyboard. Keyboard iki kae. Loh, lah iya iki lho. Loh. Munyer aku. Awakmu berarti rapal. Ngene iki apa ngene iki? Gitar no. Lah, Iki lho gatel kukur-kukur. gatel. Iki. Keyboard. Lah, stroke. Ngene iki apa? Ini tamborin. Malah salah. Apa? Iki mancing. Loh, lah sikile. Jejeg kene ya. Jejeg mara tuane iki. Ngene iki ya. Apa? Anu gak roh aku ya Pak. Gak roh aku. Aku gak nganu. Ku wong gendeng kuwi. Wong gendeng wong kae. Purnama pedhot. Apa iki? Wong gendeng. Wong gendeng ketae. Bener. Kok bener iki lho bisa. Hei. Ayo. Ya pokoknya anggere kena kendang ngono kok terus seneng nyapa. Loh, Jawa Timur, bro. Jawa Timur le. Lah, Iki kemerdekaan. yo ben sasirku to. Justru kemerdekaan Justru itu memperkenalkan kebudayaan kita kepada peneras iku generasi. Yo paling gak iki sing cocok karo temane kemerdekaan. Ora cocok-cocokan. Ora cocok-cocokan, ora Sing cocok-cocokan. cocok apa? Wah, rumah saya. Jawa Timur le. Hei. Tereram kancane. Ya, nek duduk buanter. Lah aku pengen kancane. Pokoke sapa sing ning ngarep oleh nuthuk. Oh ngono ya, Mas. Sing ning kene ku oleh Oke, nuthuk. oke. Wis gentenan ora apa-apa. Ayo. Hei. Kudu pas. Pas. Paham ora? Ora, tak Manut dodol. karo sing ning ngarep. Ngarep iki apa? Ora teko aku. Tak delok sik awakmu piye? Ayo jajali ngono. Ayo. Jajali sik tak delok. Hei, ho, ho. Aku ngene. Awakmu kleru. Lah tanganmu cowepet aku ora ketok. Yo, kowe kudu ketok, kudu siap. Paham ora? Iki lho contone iki lho. Karo. Yo, Jawa Timur le. Hei, ho, hit. Kok yo pas ya kowe ya? Kok yo pas? Iki meh munggah. Ora ngerti to. Awakmu sing korupsi. Aku juri. Ana ora iso. Gumun lho kowe kok yo pas lho. Pas. Iki lho ngerti dhewe. Hei, Blon. Hei, ho, hit. Oh yo pas ya kowe. Pas. Yo, Jawa Timur le. Hei, ho.
ngisi-ngisi. Kuwi tanggamu dhewe sing delok ora iso kompak. Iki ditutne lho. Lah sapa? Lah kok ora iso ketone lho iki lho pinter. Nyanyi saiki nyanyi. Ini ding dong. Delok iki lho. Oh ya. Yuk. Oh ya. Oh ya. Bisa ora? Nek ngono tok iso kan Mas. Oh ya. Alah. Ayo. Pundake kuwi lho pundake. Ayo. Ayo. Siji, loro, telu. Ayo. Iso. Awakmu kuwi Iki nyanyi apa step? Lah nyapa kok ngene dhewe iki lho. Contone kaya iki lho iso. Prof, lo pinter. Masa iso? Iso. Ah, ya. Kowe aku pengen ning burine Mas. Kene. Kene. Iki lho iso kaya Masa iso tenan iki? iso nadane minor. Sing ngene-ngene iki Mas. Iso. Maju. Maju. Yuk. Aku ini ra latihan lho Mas. Tonton, wong iki kaya kene kompak. Lah aku anisan lho Mas. Mas aku padha karo kacane ngene iki lho. Alah ngono iso. Ya. Kok wis ya. Yuk. Tangan nada yuk. Pertama mengisor saya. Yuk. Yo. Bisa. Ya. Tiga ada satu. Wis tok menawa lagumu. Ayo. Hanya kok munggah iki lho. Dek selantem dari mana? Dek selantem dari Rembang. Dek propor ini aslinya dari mana? Propor ini aslinya Sidoarjo. Dari Surabaya. Apa Pak? Iki lho aku tekok iki lho penak. Ora jelas omonganmu. Iki lho Tron. Adek aslentem tadi makan apa? Aku tadi makan sate. Pak Tondo. Pak Tondo Dari mana? Bojonegoro. Adik Aprobo tadi sama siapa?
iso. Bisa bisa. Liti apa? Yes pinter. Adik liti jadi bercanda. Saya tadi sama Mbah Lurah. Aku teko apa? Kowe mangan oponya apa mangan Mbah Lurah iki lho karo ya. Kowe mangan apa? Mangan toh Mas? Mangan. Lah ra jelas loh. Dek Liti tadi makan apa? Saya Mudun. Ono saya kurang Dek. saya Saya. Lah sakmono ya. Jawabanmu sakmono. Lah aku dhuwur kaya iki. Adik Probo makan apa? Probo makan kesukaannya apa? Aku suka tumbek. Tumbek. cah gede ini sakmono mangan Apa-apa. Ya ora apa-apa. Tumbek itu yang gimana Dek Liti? ndumbek dibuntel godhong lontar Terus lak dibuka mungker koyok tee Mbah Lurah mungker kowe Mbah Lurah lemes koyo tumbek. Sasan hop. Aduh, ada sinden ngompol. mana Mas? Kamu kan sudah tak bilangin toh kalau naik panggung pakai pempes. Sudah, enggak apa-apa kecilin titik. Ini kan kecer kemana-mana. Masalah aku nembang-nembang gak iso. Ceko. Ono apa iki? Londo teko cak. Dibedel. Asik. Ngolone dhewe. Lah gundul kayak londo ae. Mosok lali. Sorry bro. Wah, londo. Iki lho, bangsa Indonesia. Bejo. Per. Aduh. Hap. Action ditembak. Iso apa ora? Kok gak kena to, Mas? Londo incengan. Lo wawas, Mas. Penjajah wis do mati. Musuhe dhewe. Saiki awake dhewe leren golek panganan sing ning alas. Oh iya. Enek kewan apa? Ditombak. Tombak. Apa? Pedus. Mangan pedus. Pedus dibeleh tinggi sate. Kowe kok tak umani. Pedus. Didol ning banyu urip lho. Lah kok nyapur mas aku kian wae. Tak umani ndase. Ya. Siji mengecek ketangkasan. Kowe tak kei kempel kiwa. Oh, matur nuwun, Pak. Aku, Mas. Brutu. Lah ngendani telek. Tombake. Mangan kabeh. Ya, Mangan siji, mangan kabeh. wong papat Mangan tombake celek. Wah. Waduh, as. Kenapa, Pak? sapi. Wah, wis. Mangan opo? Mangan. Aku tak beleh sapine. Heeh. Aku bagian ndas, awakmu bagian liyane dumen dhewe. Awakmu Aku buntut. Ora apa-apa digejaranan kena. Sesuk masak sop buntut. Ayo. Walah, pite lurah wi. Ora apa-apa. Tumbakan.
kae. 10 serok. Mau ki apa? Mau ki apa? Sate. Oke. Mas. Kewan-kewan ning kono apa janjian to kok powe enak men to nek powe. Wis to manut. Oleh-oleh. Manut oleh-oleh kowe kok. Abot ya malah geblak punya abot. Nyapa? Tombakmu kok abot men to. Ya wis ya. Yit. Wis kancane moro. Kancane moro. Panganan dhewe. Lilane nek sing halal kok kirek iki lho. Tak bagi sikile. Gak. Lah kok mangan karo sapa? Ya kok Pikir londo teko. Bangsat Pak Londo. Tak bedel orang pan. Woh, tak bong we tangsimu. Mati Londo. Getarane giliranku. Markas sing kae durung kobong. Kena mati. Kene wong pinter-pinter lele. Ada tiga. Tambal ban katut. Nyapa so tambal ban? Tambal bane tangi Londo. Aku rasaku. Kono lho kene kancane. Kono Mas. Yo. Hei. Oh mbok bacok bae meledos kok ducale. Karo Mas aku apel ya. Granat nanas. Nah, muncale. Lho kumpul nek. Mudun. Angine rada gede Mas. Mudun, Bang. Alah. Ceblok ning kene. Ucale nek. Kowe wetot basa malon dapat cepet. Becak kowe bener sik. Bangsa Walanda. Iki lho Surabaya. Wis aku arek-arek Surabaya ora bakal mundur karo peno. Bangsa Walanda eno 1000, arek Surabaya 100. Bajingan peno, takal tak pateni. Ya. Sira Londo celeng kae. Iso niki lho wong Kianyuange. Riko hun santek bongko sira. Rembang. Londo. Matane Man sama aku ra wani apa piye lah? Rumah sama aku gak wani. Iki lho. Londo. Tuban. Oh, susem. Udelem. Iya, tuban lho ya. Iya emas. Tuban. Gonem lho. Ora mbok kayak apem. Apa mes apa? Apem. Apa mau? Ora apa-apa. Cekap semanten atur kawula bilih wonten Bapak ini Pak? Apa lewat to, Mas? Wong ki ora leh ngono, kowe ora paham ta? Iki kae dhewe iki sing penting menghibur masyarakat. Ini khusus saya haturkan kepada Mbah Lurah beserta panitia Kapureh naik panggung sekarang. Siap. Kita tunggu di sini untuk Mbah Lurah dan ibu-ibu kalau nggak salah. Tadi yang masak-masak tadi ya. Kami aturkan naik panggung sekarang. Monggo saya tunggu di atas panggung. Sepote so bareng-bareng bersama Campur Sari Guyon Maton Sesode. Itulah. Monggo Lurah mriki. Monggo Mbak Lurah. Kita ada sesi foto Mbak Lurah buat IG-nya Guyon Maton. Ya, monggo. Adik-adikku, Cahayu, Sacayu, Rene, Gawayu. sama Pak Panitia.
dulu ke sini, agak ke sini. Kita foto bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Nanti masih saya kasih dua lagu khusus mas-masnya sama ibu-ibunya yang di depan. Kita foto dulu, sudah sampun semuanya. Oh, agak sini lagi. Oh, mbaknya sini, yang lain sini. Yang lain sini. Yang lain sini. Tamune si akeh, Mas. Yang lain sini. Siap, sampun? Bebas ya, 3, bebas ya, 3, 2, 1. Siap. Ampun mandap rien, tembriki mawan rien, ada lagu dari kita yaitu Tombok Kangen, biar kita kangen-kangen pada malam hari ini bersama masyarakat Mulia Agung. Yuk, Tombok Kangen bersama Guyon Maton. Joget, Bang, joget tembriki mawan. Bareng masyarakat semuanya yang ada di sini. Mulia Agung angkat tangannya semuanya. Salam alumni SMP Singgang 1992. Dagang BSR Jojokan buat yang baca. Ikan hilir layang-layang ada bisa dari Gang Pistol Matur nuwun. Ayo Pak Dena. Bisa duduk kembali. Matur nuwun ibu-ibu, terima kasih. Yuk, langsung Gus. Coba bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Terima kasih Mas Sode dari Percel dan Guyon Mator. Kripe gedang godong telo sing edang waton roto bila ada sumur diladang mulailah kita menang mandi. Bila ada umur panjang mulailah kita ketemu lagi. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyon Maton. Mas Sode. Saudaraku yang baik hati semuanya, rupa-rupanya harus sampai di sini dulu perjumpaan kita di kesempatan malam hari ini. Tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja tugas, saya mengucapkan banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan dari kami. Saya kiri bila taufiq wal hidayah wa birridho inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Terima kasih.